Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih kalian Bu Laila wonten ing pasinaon basa Jawi. Mas Mbak, dinten menika kita badhe sinau sesarengan ngengingi bab teks laporan hasil observasi. Ana sing wis ngerti apa iku teks laporan hasil observasi? Nah, kanggo gampangake, yuk kenalan dhisik karo tembung-tembung sing mangun ukara kasebut. Ana tembung teks, tembung laporan, ana tembung hasil, ana tembung observasi. Nah, teks iku berarti tulisan. Nek laporan basa Jawane iku lapur. Miturut Kamus Pepak Basa Jawa, tegese lapor iku berarti ngandharake prakara marang liyan. Dene hasil padha karo asil, ya. Terus observasi. Nah, observasi iku padha karo panliten. Berarti sampean ngamati, mbuh ngamati iso ngamati kewan, ngamati tetuwuhan, ngamati kahanan ing sakupenge sampean lan sakpituruté. Nah, saka teges saben tembung mau bisa didudut dene teks laporan hasil observasi yaiku teks kang nerangake asiling observasi utawa panliten kang wis ditindakake. Kuncine Mas Mbak sing kudu sampean eling-eling jenenge wae teks laporan hasil. Hasil berarti teks laporan hasil observasi iki bisa ditulis yen sampeyan wis nglakokake panliten. Sampeyan wis melakukan sebuah penelitian. Lah nek sampeyan durung nglakokake panliten utawa observasi, ya gak iso. Terus apa sing piti laporne? Nggih to? Nah, Bu Laila baleni maneh, sing diarani teks laporan hasil observasi iku teks kang nerangake asiling observasi utawa panliten kang wis ditindakake. Kang wis. Oke. Pitakonane Bu Laila. Nganti seprene iki SMP kelas 3 sampeyan apa wis tau nglakokake panliten? Terus sampeyan apa wis tau nulis teks laporan hasil observasi? Nah, sadurunge nulis teks laporan hasil observasi, sampeyan kudu ngerti dene teks laporan hasil observasi iku duweni struktur. Nah, strukture ana 3. Sing kapisan diarani pambuka iso, diarani definisi umum iso, diarani klasifikasi iso. Terus struktur kapindo iso diarani isi utawa deskripsi bagian. Kaping 3 iso diarani struktur panutup utawa struktur deskripsi manfaat. Mas Mbak, sing jenenge struktur berarti kudu urut, kudu runtut. Nggih to? Sampean nek nulis teks laporan hasil observasi gak pareng umpamane struktur pambuka sampean dekek terakhir. Terus struktur isi sampean dekek ning ngarep, gak pareng kudu runtut. Pambuka, isi, panutup. Definisi umum, deskripsi bagian, baru lagi deskripsi manfaat. Saiki apa to sing diarani struktur definisi umum atau klasifikasi? Nah, Mas Mbak, ing struktur kene iku mujudake perangan utawa bagian sing nerangake titikan. Biasane ning kene jelasne tegese pengertiane. Ya, lan klasifikasine, pembagiane biasane jinise. Tuladane bahas sampah. Berarti definisi umume sampah yaiku bla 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 bla.
Terus klasifikasi ini berarti jenis sampah, ono sampah organik, ono sampah anorganik. Nah, koyok ngono kuwi. Bulala baleni maneh, ing struktur definisi umum berarti mung bahas umum-umume tok. Pengertiane secara garis besar tok. Klasifikasine yo dijelasno klasifikasine kutok. Mung winates ning umume tok. Teges umume, garis besar tok. Terus baru ing struktur kapindo, struktur deskripsi bagian lagi dijelasne kanthi rinci. Umpamane mau nang definisi umume diklasifikasino ono sampah organik lan sampah anorganik mau dijelasne tok. Secara garis besare, oh sampah organik ku sampah sing ngene. Nah, nek ini deskripsi bagian jelasne luwih rinci maneh. Ya, dijelasne luwih rinci maneh. Terus sampah anorganik yo dijelasne luwih rinci maneh. Sing jenenge deskripsi bagian. Berarti penjelasane, jlentrehane luwih rinci, luwih menjero maneh. Paham nggih? Nah, saiki ngance ing struktur kaping 3 ono panutup utawa deskripsi manfaat. Ning kene iku biasane isine ngengingi tututan utawa simpulan. Biasane isok manfaat utawa gunane saka bab sing dibahas. Umpamane mau sampah. Nah, berarti isok dampake sampah iku apa? Apa bekne sampah iku ternyata isok migunani lho bekne. Nah, koyok ngono ki berarti ning panutup utawa deskripsi manfaat iku isine kesimpulan. Iso manfaate, iso bab sing ngrugikake lan sak pituruté. Paham nggih? Struktur teks laporan hasil observasi wonten 3. Lanjut. Lah terus Bu, apa bedane karo teks-teks liyane sing wis tau sampean sinaoni ing kelas 1 lan kelas 2? Nah, titikan utawa ciri-ciri teks laporan hasil observasi iku asifat objektif Mas Mbak. Terus ditulis kanthi jangkep, kudu ditulis jangkep. Panliten sing wis sampean lakokake hasile apa ya kudu ditulis jangkep. A nganti Z ditulis kabeh. Terus orang ngemot bab kang nyimpang saka kanyatan. Berarti ning kene sampean gak oleh nambahi, sampean gak oleh ngurangi. Yo apa anane hasil observasi, hasil panlitenmu apa yo kuwi sing ditulis. Terus ditulis samarene nglakokake observasi utawa panliten. Nah, koyo mau ya. Wis bulala jelasne iku titikane. Banjur saiki bahas ciri basa. Nah, sakjroné teks laporan hasil observasi iku ana jinis tembung-tembung sing digunakake. Ya ta? Nah, ana apa wae? Jinis-jinis tembung sing biasane ana sajroné nulis teks laporan hasil observasi iku kayata ana tembung aran, tembung kriya, tembung kahanan, tembung katrangan. Ayo, isih iling apa tegese saben tembung iki? Materine sampun wonten ing kelas 7. Nah, wis dijelasne nalika kelas 7. Tembung aran, tembung kriya, tembung kahanan, tembung katrangan. Paham nggih? Tembung aran iku berarti padha karo kata benda. Tembung kriya berarti padha karo kata kerja lan sak pituruté. Terus sakliyane iku, nah sakliyane ana tembung-tembung sing digunakake sajroné nulis teks laporan hasil observasi, uga ana basa-basa sing digunakake. Lek ning basa Jawa iku ana unggah-ungguhe. Sing sampeyan ngerteni ana ngoko lugu, ngoko alus, krama lugu, krama alus. Bakal ana iku mau. Ngoko lugu berarti apa? Ngoko lugu berarti basa sing sampeyan
gunakake sampeyan nggo nalika omong-omongan karo koncone sampeyan dhewe sak pantaran. Terus dene ngoko alus iku berarti basa ngoko sing kecampuran ana inggile, ana kramane. Biasane sing maune kowe dadi sampeyan diperalus maneh. Semono uga krama lugu lan krama alus. Nah, tekan kene sampeyan wis paham ya apa iku sing diarani teks laporan hasil observasi. Terus titikane iku apa wae sing bedakake karo teks-teks liyane. Lan sing penting strukture teks laporan hasil observasi iku apa wae to? Nah, disinauni sing tenanan umpama butuh referensi liya iso dibuka bukune, buku kirtia basane iso dibuka, dipahami maneh. Menawa ana pitakonan, ojo isin-isin, ojo wedi-wedi takon. Paham nggih? Nah, cekap sematen materi ngengi teks laporan hasil observasi. Tetep semangat. Sapa sing temen bakal tinembu. Bulaila pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat.